iki kono wanudya Kang Sulistya ing warni pasuryane katon ayu moblong-moblong apa wis enek sing duwe jonggrang piye Bandung banget rasa tresnaku marang sliramu jonggrang apa iya ora ana wanudya Kang Sulistya ing warni ning jero atiku kajaba mung sliramu jonggrang Bandung Apa? Jadi kepruk sisan kurung nyauri kok malah disauri. Bandung. Apa jonggrang? Sanadyan sliramu tresna banget karo aku Bandung. Nanging aku blas ra duwe rasa tresna karo sliramu Bandung. Jonggrang, apa aku kurang gede, kurang dawa, jonggrang? Sajane ya wis gedhe ya wis dawa, nanging aku tetep ora tresna Bandung. Sing dawa apane? Sing dawa apane? Lah apane? Oh, gaco nyauri. Lah piye? Lah aku ya mau bertanya. Apa aku kurang sugih? Jonggrang, piye Bandung? apa penjalukmu bakal tak turuti kowe njaluk pajero tak tukokke, kowe njaluk omah gedene sepira tak tukokke jonggrang ning tamponen katresnanipun Kakang jonggrang. Bandung. Memanismu kangu Gawane gamelan sak perangkat kok jenggo dhewe. Jiwat Bandung. jonggrang Arep sing kepiye wae aku tetep ora tresna sliramu Bandung. aku wis ganteng kaya ngene jonggrang agawe rucite Agur njanggut nyatis kaya ngene arep dimek bojo ora gelem. Bandung. Aja Ndak kurang. ngarana napa sing mbok kepingini jonggrang? Aku ora pengen apa-apa Bandung. Apa aku ki kurang sugih? Wis sugih Bandung. Karo bojomu jek sugih aku. Maksudnya sugih utang. Sugih omong. Raro apa kang si nadya Rene jonggrang Ora sudi. Ibarat wong numpak prau jonggrang Piye Bandung? Rene Ora. Aku ora nyeket sliramu Bandung. Aku ora tresna karo sliramu Bandung. Aku pilih Bapak Haryati, ndi mau? Ndi mau Bapak Haryati mau? penyedan Bapak Haryati. apa njaluk tambah Ndi mau Bapak Haryati? rampungnya urung njaluk tambah Aku pilih Bapak Haryati. kene jonggrang Rene Piye? ngarana napa penjalukmu ndak Bandung. Wong tresna mono ora iso dipeksa Bandung. Ta'artamtu ta'atu Bapak Haryati tulung. Ruti Aku berlindung. Aku pilih Bapak Haryati. Jonggrang Piye Bandung? kompak prau jonggrang Piye Bandung? aku wis ora betah jonggrang Sida apa ora mampir Bandung. kowe njaluk seran pira Bandung. ora mung trima swidak kaya iki mau ning njalukmu 300 apa 400 juta tak turuti jonggrang Mbok dolke apamu? dolke ginjel no Waduh saya kecempit-cempit kur loro sanglir rawi apa. kowe ora ngerti Piye Bandung? isen-isen jero omahku jonggrang
Wis arek tengara. Sapi enek, cemple enek. Pitik ya enek. Jenenge kok Lah gur pitik cilik lho. nang Bandung kok ingu sapi Bandung koplak apa piye kene? Bandung. Jonggrang. Wong tresno kuwi ra iso dipeksa Bandung. Wis kene Jonggrang. Piye? Jalukmu apa ning aja kowe aja pisan-pisan jaluk tumune lintang karo rembulan Jonggrang. Karana tak turuti. Bandung. Sliramu tresno tenan. Apa kang dadi bebanamu bakal tak wujudke Jonggrang. Sliramu tresno tenan karo aku. Tresno karo sliramu aku Jonggrang. Lahir batin Bandung. Lahir tumusing batin. Ya Bandung, yen pancen sliramu tresno karo aku duwe bebono Bandung. Bebonomu apa pan Jonggrang? Bandung. Aku nyuwun gawekno candi sewu ing sakjroning sewengi ya Bandung. Aku bakal ngene tresnamu. Yen to sliramu iso ngrampungi gawe candi sewu ing wektu sewengi Bandung. Iya. Ndang Bandung. Buktekno yen sliramu tresno tenan karo aku Bandung. Mung cukup kuwi bebanamu Jonggrang. Kowe bakal tak sembadani Jonggrang. Enteng Apa kang Bandung. dadi penjalukmu? Iya Bandung, tak tunggu nang kene ya Bandung. Kowe lungguh sik Ya tak tak karo enteni ngirik kene. ngulon enek duit 200 ora? Mayar timen bebanamu Jonggrang. Tengoro esuk wis Sago kluruk wis esuk Bandung. Iya. Piye wis rampung? Ning waspadakno Jonggrang. Heeh, wis bener-bener rampung Bandung. Waspadakno sajroning sewengi. Tak wujudke isining candi. Ya. Yen pancen genep 1000 Bandung. Aku gelem mbok pek garwa Bandung. Jonggrang. Piye? Nyoba hitungan kok kene kok isih tekan sisih kulon Jonggrang wis genep cacah ana candi 1000. Ya, tak hitungi sik ya Bandung. 100 selawi. 100 selawi. 450. 450. Sisih wetan ana candi 450. 450. Sisih ngarepku kene ana candi nganggo krudung. Ning ijik keluwen. 150 Bandung. 150. 600. Sisih kulon Jonggrang. Iki rada akeh. 600. Iki rada akeh 600. Mergone sing rada akeh ki enek duwite. Jonggrang Piye Bandung? 300. wis jangket 100 anggonku. sik 100. Loh, iki kok gur 99 Bandung. Kepiye Jonggrang? Kok gur 99? 199 Bandung. Sisih. Kurang siji Bandung. Jonggrang Piye? candi wis jangkep kok. Ngitungmu kurang apa kowe katarak? Hitungan meneh ra percaya. Etan jangkep ngarepku jangkep, kulon jangkep, kene jangkep. Sing kisih kono Bandung. Anane gur 99 Bandung. Heh, Hitungan meneh ra percaya Bandung. Jonggrang, Piye? dadi Bandung. kowe candi mung kurang siji tok nggaweke. Bulat saka tekadku tuku rekoso. Kurang siji tok. Aku nyuwun Terus 1000 aku ora Bandung. mbok ngompo Jonggrang. Aku nyuwunku 1000 Bandung, ora 199 Bandung.
kurang siji aku mau Bandung. Pratandha yen sliramu ki nyelaki karo atimu Jonggrang. Ora, ananging bener kurang siji Bandung. Kowe wanudya ora kang bisa. Wanudya ora bisa mugemi apa kang dadi panggocapmu Jonggrang? Ya ora Bandung. Candhi mung kurang siji kowe tega nampik katresanipun Kakang Kurang Jonggrang. siji kuwi ora genep 1000 Bandung. Pak, kurang siji niku mboten 1000 nggih, Pak. Lho ora, ya tetep kurang kowe iki ngeyel. Jonggrang. Piye Bandung? Banget rasa glaku ning rasa atiku Jonggrang. Candhi mung kurang siji kowe tega nampik katresanipun Kakang. Ampun kowe Jonggrang bakal tak dadekne. Ora Jim. Weh Jonggrang kok. Ya. Ya, aku nek arep kawur bojoku icul klambi kok. Kak ya, poyo ora penak rawat bojone ora icul klambi. Jonggrang. Marep ngetan. Lambemu lamis Jonggrang. Matamu blalak-blalak kaya mata blungon. Ayumu amung selak saka atimu Jonggrang. Nek dadi candhi iki meneng mingkem ora kena mesem. Jeneng wis dadi watu kok ya. Candhi iki nek apa dimek-mek ya ento. Kuntul. Mula aja dadi penyanyi ya, Nduk, rekosane ngene iki. Aduh. Ih. Apa tanganku gur ngene kok? Kecamatan, terminal, lagi sawah. Sukete pirang-pirang. Jonggrang. Kowe tega pun Kakang, aku ya tega karo sliramu Jonggrang. Yen mangkono kanggo jangkepi candhi sing urung jangkep, sliramu tak pajang ning ngarep dhewe ana ing kutha Prambanan Jonggrang. Ruk. Kasih do kumpul. Itu kumpul ora. Kowe ki apa nyambut gawe ora ta, Cah? Ya. MC-ne mumet.